dari ngangsu nggih, nggo unta tunggal terus ngangsu kok ngene sumur terus mangkin damel biaya hidupnya seharian. Sebegitu sederhananya belajar kepada para ulama, akhirnya dados tiang ingkang alim, tiang ingkang zahid, ingkang zuhud nggih, ahli hadis, ahli tafsir, ahli macam-macam. Bila saking menika enggak ada kata pesimisme di dalam mencari ilmu itu. Enggak ada kata pesimisme di dalam tobat niku. Sak pira akeh dosane kula panjenengan nek ikhlas badhe tobat teng Gusti Allah, getun teng Gusti Allah, Gusti Allah moho nampi tobat. Kira apa nggih? Nggih, akhire Syekh Fudhel bin Iyad iku critane pun kala wau. Lah Bisyr Al-Hafi ada kemiripan beliau. Nggih, akhirnya nopo? Akhirnya beliau tobat dan apa namanya, setelah itu beliau tidak mau memakai sandal kemana-mana, jalannya ngodok ngodok alias cara saiki nyeker nggih, nyeker men nggih, mboten mangke sandal mlaku-mlaku. Bahkan Syekh Bisyr Al-Hafi menika dalam suatu riwayat yang lain mengatakan bahwa ketika ngajar murid-muridnya nggih, murid-muridnya diulang berarti ulang medal kenggene majelis napa tempat dares niku, tempat mucalipun, ternyata sandal sing dipadosi niku wau ical nggih, sandal sing dipadosi niku ical. Terus nangis Syekh Bisyr iki, nangis nggih bar ngulang murid-muride. Murid-e marani, "Kenging napa Syekh jenengan kok nangis? Napa sandale jenengan sae terus kok ical?" Itu pikiran dohirnya murid seperti itu. Tapi ternyata Bisyr Al-Hafi menika, Syekh Bisyr niki, tidak. Saya ini memberikan kesempatan maksiat kepada orang lain. Kena apa? Gara-gara aku nggawa sandal sing rada apik iki, akhire wong iku mong seneng karo sandalku, akhire jipuk sandalku, nggosop sandalku. Lho, nggosop. Padahal teng pondok nggosop iki setengah saking tradisi. Nggih napa nggih? Nggih. Tapi saya enggak setuju ini tradisi. Walaupun tradisi tapi tradisi enggak baik, itu enggak harus dirubah para santri. Nggih. Urung mentok nggosop santri iku urung maksimal nek urung tahu nggosop sandale kiai ini. Nggih napa nggih? Ngantek sandale kiai ini lho digosop Mbah Mudin, nggih. Niki enggak santri-santri enggak gadeg niki jajal. Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nggih. Akhiripun napa? Nangis, ya Allah, gara-gara aku nggawa sandal iki akhire sandal iki disenengi karo wong, dijipuk karo wong. Akhire wong iku dosa maksiat ning Gusti Allah njipuk sandalku. Nggih, termasuk saking kejadian niku akhire bakdo niku mboten purun damel sandal. Nyeker, nggih. Nyeker. Lho niku Syekh Bisyr. Sampai keledai pun itu menghormati Syekh Bisyr Al-Hafi. Tidak pernah membuang kotoran sembarangan di jalan. Karena menghormati Syekh Bisyr Al-Hafi. Tapi setelah Syekh Bisyr wafat, akhirnya juga banyak lagi kembali keledai-keledai niku membuang kotoran teng pinggir-pinggir jalan. Niku salah satu cerita. Akhirnya tobat. Dados tiyang ahli hadis, ya, tiyang ingkang alim, ingkang zuhud niki Syekh Bisyr Al-Hafi. Nah, akhiripun napa kala baina ana amsyi raaitu kirtasan ala wajhil ardi. Syekh Bisyr niki ketika berjalan melihat kertas, nggih, ningali kertas ingkang ceblok ning gone dhuwure lemah niku. Lah, ternyata ketika ditingali niku ning dhuwure kertas ternyata wonten asmane Gusti Allah. Jajal. Lho, kok ana jenenge Gusti Allah, nggih? Fa nazaltu ila nahri fa ghasaltahu. Akhire kertas niku dipundhut, piambake mandhap tenggene kali. Nggih, terus dibasuh. Wonten kotor-kotorane mau dibasuh. Wa kuntula amliku minad dunya illa dirhaman fihi khamsatu dawaniko. Nggih. Aku iku ora duwe donya apa-apa kecuali aku duwe sak dirham. Nggih, sak dirham itu khamsatu dawanik, 5 dawanik gitu. Akhire saking gangsal dawanik niku kala wau sekawan dawanike didamel tumbas misik. Nggih napa nggih? Nggih, setunggal dawanike didamel tumbas toyo mawar, banyu mawar. Niku dinggo mangekno kertas sing ana tulisane wau Gusti Allah niku mau. Nggih. Yo niki saking mulyaknone asmane Gusti Allah. Ketoke sederhana nggih, Pak, nggih. Nggih, Bu, nggih. Ketingale sederhana. Tapi abot nglakoni ngeten niki kadang-kadang. Kadang-kadang roh kitab ceblok mon, kadang-kadang ape njipuk wae. Rasa-rasen kok. Niki santri kadang-kadang.
ya. Jangan sampai kalau ternyata di situ ada ayat Al-Qur'an, mungkin ada asmanya Allah. Wah. Ini harus segera kita selamatkan. Harus kita tempatkan di tempat yang mulia, yang lebih tinggi. Jangan ditaruh di bawah. Itu ada unsur merendahkan. Dijipuk akhiripun diumbah oleh banyu kala wau diresiki. Akhire napa? Syekh Bisyr Al-Hafiz kala wau sare, nggih, badhe niku sare. Lah di dalam mimpinya Syekh Bisyr niku didatangi oleh seseorang. Seseorang itu mengatakan, "Ya Bisyr, kama tayyabta ismi la utayyibanna ismaka wa kama tahartahu la utahhiranna qalbaka." Hei Bisyr, kaya olehmu oleh wangekno jenengku iki, nggih, yektine bakal tak wangekno jenengmu. Sungguh aku akan mewangikan namamu. Nggih. Ini dari peristiwa yang sangat sederhana sekali. Kula panjenengan mungkin saged niru ingkang kados mekaten iki. Nggih, ada asmane Gusti Allah, kita hormati. Al-Qur'an kita hormati. Nggih. Sederhana, tapi kalau kita lakukan, Allah ridho. Nggih, bisa jadi ini salah satu jalan menuju ridhonya Gusti Allah. Bisa jadi ini salah satu jalan kita masuk ke dalam surganya Gusti Allah. Sederhana, Pak. Nggih. Amal ibadah niku sing sederhana-sederhana, niku kadang-kadang kula jenengan niku ora patek ngurusi. Golek sing wangel-angel nggih. Padahal sing sederhana-sederhana niku kathah. Termasuk sedekah tenggene tiyang ingkang napa? Kelaparan, wong sing gak mangan kelaparan. Itu adalah salah satu riwayat yang mengatakan lebih utama daripada ibadah sunnah 60 tahun. Ya, ngekei mangan wong sing lagi kelaparan itu. Wayahe ngeten iki kathah, Pak. Nggih. Wayahe ngeten iki kathah tiyang sing kadang mboten maem. Ya Allah, kadang-kadang kula niki kadang nggih pas tenggene Morospah kula teng Surabaya. Dalu-dalu dugi Gresik jam 10.30 jam 11. Dugi Gresik. Niki tahadus bin nikmah kula cerita, nggih. Lah teng mriku wonten mall jenenge Matahari. Nggih, mboten srengenge jenenge Matahari, nggih. Itu teng pojokan teng Sentolang ala Surabaya. Kula biasanya teng mriku dalu mados maem tahu tek biasanya. Tahu tek kadang nggih nasi goreng, kadang tukon apa teng mriku. Kadang nggih bungkus kula beto teng kene Morospah. Nah, kula ningali wonten tukang becak, nggih. Teng mriku kathah tukang becak ngenteni pelanggan kaul. Ya Allah, nggih. Ngapunten iki ngapunten. Kula perki, nggih. Kula perki. Kula jak omong-omong. Ternyata tiang pundi? Ngapunten. Tiang Wangklu, Pak. Ngapunten. Mungkin nggih kenal jenengan-jenengan nggih. Tiang Wangklu. Jenengan ngertos Pak Soe nggih ngertos nggih. Ngertos. Ya Allah lek nggih. Kula ngoten. Akhirnya ngapunten kula sekedhik-sekedhik ada rezeki, nggih sekedhik-sekedhik. Menawi saged motivasi ya Allah, sederek-sederek nggih, golek penggawean nggo nafaku ibujune nggo anake, nggo sang anake golek ilmu nggih. Sekedhik kula gadah nggih kula bagi. Damel maem, Pak, nggih, damel sarapan. Masya Allah, matur nuwun nggih. Mboten-mboten jenengan ndongaaken mawon nggih. La syukru ala wajib, enggak ada terima kasih untuk sebuah kewajiban itu enggak ada. Kita harus saling membantu. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nggih, padha wong islame tolong menolong. Duwe rezeki sithik berbagilah kalau wong liyane. Sithik-sithik lalah, bukan sedikitnya itu, tapi keikhlasan kita, kepedulian kita, empati kita. Niku yang dinilai oleh Allah. Nggih. Senajan ngekeki uwah iki sak miliar tapi gak ikhlas saben grundel, nggih. Bukan itu. Kita punya berapa, kita sedekahkan kepada orang yang benar-benar butuh. Didongakno kula panjenengan. Masya Allah. Mathalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Nggih. Wis to. Jenengan kula panjenengan sedekah. Ora usah kuatir, dilipat gandakan kali Gusti Allah. Nggih. Dilipat gandakan sama Gusti Allah. Wis di luar dugaan kita. Di luar matematika manusia, matematikanya Allah itu. Yakin, hakul yakin, ainul yakin. Pun, ini ngaos, ini termasuk memperkuat spiritualitas kita. Ya, spiritualitas kita, kita tingkatkan. Piye carane, ora kok ilmu tok sing mundak, tapi amaliah, ya, mengikuti ilmune. Tambah sekedik-sekedik, ngaos.
amaliyah nggih ditambahi, didasari kalih ilmu, nggih. Ikhlase nggih dilatih, nggih. Dilatih sithik-sithik. Niki tujuane kula panjenengan. Sok nek sowan teng ngarsanipun Gusti Allah, nggih. Paling boten kapan pun itu kita diambil mugi-mugi, nggih. Saged pikantuk fadilah-fadilah yang dirahasiakan oleh Allah. Amin Allahumma. Amin. Niki penting, nggih, penting. Termasuk maringi lari-lari yatim. Nggih, teng dawuh-dawuh saderengipun niku dipun jelasaken. Wong kok atine atos. Nggih, tiyang kok atine atos kok angel kandhanane lan sak pinunggalane, nggih. Coba merko goleko kanca wong fakir miskin, goleko bocah yatim keimangan urusi. Paringi daharan sing sae, kaya unjukan sing sae. Engko atine bakal gembuk, atine bakal digembukake kali Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nggih. Iki dawuh-dawuh ingkang ya Allah mentes, nggih. Sederhana tapi nek dilakoni dampake kados ngeten. Allah ridho dibuka atine. Sing asale cara manusa niku wis kira-kira iki wong iki ra layak masuk swarga. Nggih, cara mono, cara manusa, nggih. Tapi Allah ngersakake dadi wong apik. Dengan hal yang sangat sederhana, akhirnya dados tiyang ingkang tobat. Nggih, termasuk minat taibin, nggih, termasuk tiyang-tiyang ingkang tobat teng Gusti Allah. Niki Bishr al-Hafi. Terus dawuhipun napa? Wa qala mattaqallaha man ahabba asyuhrata. Nggih, mattaqallaha ora bisa bertakwa Allah ing Gusti Allah sapa man wong ahabba kang seneng sapa man asyuhrata ing popularitas. Niki dawuhipun Syekh Bishr al-Hafi. Nggih. Wong niku kok seneng kalih popularitas, seneng kalih keterkenalan, hidupnya itu digunakan untuk mengejar popularitas. Niku tidak bisa napa? Bertakwanya kepada Allah itu ketakwaannya tidak bisa dengan secara sempurna. Marai apa ora krana Gusti Allah mboten lillah tapi linnas, ngene apa nggih? Menungso, ukurane iku menungso. Engko aku nek ngene ben didarani ngene karo wong. Engko aku nek nglakoni ngene ben didarani ngene karo wong. Ora kok lillah. Nek lillah gak peduli omongane menungso, piye carane aku ben oleh ridhone Gusti Allah. Ape dielek-elek ape piye mboten masalah. Kula imut dawuhipun Kiai Baidowi niku termasuk santri sepuh mriki Pak Baidowi nggih ingkang momong kula riyen termasuk niku dipun dawuhi kalih Mbah Yai ketika mau boyong nggih dipun dawuhi Pak sampean sampean nek boyong ning omah nggih niku sekawan niku pesene termasuk pindah nomor setunggal niku nggih ngaji senajan ana murite utawa gak ana murite nggih dawuhe onok murite utawa ga onok murite tetep ngaji. Lha niki pentinge ngaji. Ngene apa nggih? Lho ngeten iki nglakoni nggih angel, iki ngono PPKM nggih libur jute. Ngene apa nggih? Ya Allah, berarti nggih pancen aturane ngoten nggih. Mboten berarti niki abot dawuh niki. Onok murite utawa ga onok murite ngaji. Dawuhipun Mbah Yai pesen teng murid awal termasuk teng Al-Hasan ya teng pondok mriki riyen dalemipun Demak. Nggih. Nomor loro termasuk aja ngersula babakan rezeki. Nggih. Urusan rezeki niku kabeh pun wonten takerane saking Gusti Allah. Nggih. Dadi ora usah ngersula roh wong sing rezekine luwih akeh terus atine grundel terus hasud macam-macam. Ampun. Engkok mundak ngotori atine kula panjenengan. Wis kabeh sono takerane. Napa wontene niki ingkang kula panjenengan gadahi niki ayo disyukuri. Ngene napa nggih? Nggih, ayo disyukuri wis dinikmati. Engko nek ndelok neh kurang neh kurang neh ora bakal cukup. Nggih napa nggih? Mas Joko, nggih. Nggih, panen melon oleh duit 100 juta alhamdulillah. Engko ndelok kae sing 10 hektar kok ya kurang neh nggih. Napa wontene niki dipun syukuri. Nggih. Alhamdulillah. Lho, terus napa malah termasuk setunggalipun aja seneng diarani dadi wong pinter. Nggih, lumrahe sak niki-niki wong-wong seneng diarani diceluk tiang ingkang pinter celuk wong alim wong pinter niku terus mumbul terus ketune ra sedeng nggih terus klambine mongkok terus ra sedeng awak iku seneng biasane tapi pesenipun Mbah Yai sepundi Pak nek teng griya aja seneng diarani dadi wong pinter niki dawuh sing sederhana tapi wangel langsane angsaling lampahi nggih napa nggih terus setunggale malih napa
apa nih kulo kok lali ya sekawan nembe wingi kulo diceriosi ya sekawan setunggalnya napa kulo kok supaya jadi wong seneng wong pinter apa didarani wong pinter ya yes niku lah mungkin setunggalnya PR ya kulo lali ada 4 yang dipesankan Mbah Yai niku kulo catet niku kulo catet wah muga-muga iso nglakoni niki niki uangnya niki nasihati ati nih nggih. Ya Allah, mungkin-mungkin kula panjenengan sakit ngelampai. Amin Allahumma. Amin. Dados yang ingkang tawadhu, nggih. Pinter tambah ilmune, tambah sepuh, tambah merek tengarsane Gusti Allah, nggih. Ngelakoni kesaenan-kesaenan diparingi enteng. Nggih napa nggih? Nggih, umure tambah barokah, tambah barokah, tambah barokah, nggih. Wallahu a'lam bissawab.